Iki rek, tarune yo, rumah modern. Tipe Caspian. Ukurane 8x15, hargae 2 M ae. Ha. Langsung ya, telepon nang omahe yo. Iki bentuk masa depan omahe. Iki modele koyo pilar koyo ngene yo, apik. Nah, sebelah kiri kene iki nggone area carporte. Wis full keramikan, 2 mobil cukup, Pajero Innova wis auto. Mbobleng. 2 mobil ready nang kene iki yo. Kanopine wis oleh free sisan, wis kepasang yo. Ha, sebelah kanan kene iki nggone area taman iki yo. Kepenan dari apa? Wis penatur dhewe, copen ae yo. Ha, iki bentuk fasad depan omahe iki full keramikan koyo ngene. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone halaman depan omahe. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah. Apa dia masih? Mesti rek. Almino ora pedas. Iki pintune wis nggih semedol, jene wis cowet koyo ngene ya. Ah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Iki nang gone ruang tamune ready menyambut keluarga besar. Backdrop-e apik nang mburi dadi gak polosan. Ndukure ya vision sisan. Nah, sebelah kanan kene iki nggone area TV ne lho. Kena gawe ndelok nobar ta apa ngono, Netflix ndelok film wis ready. Apa yo? Kesane luwe estetik yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Iki nang nggone area ruang makan, do, dinner ready. Makan siang, makan malam ready lho, makan bersama yo. Kena gawe acara gede iki yo. Ah, iki mini bare. Iki nang nggone kene iki dapur bersih lho. Ready. Iki nek masak gak mulek yo. Tuh, kena DJ-an yo. Kulkas yo ready, penisi opo mangko ready nang kene yo. Ah, saiki langsung lanjut mrene. Tambur iki ono taman do. Iki ready, 3 panggon rasan-rasan, tapi sing positif ya, aja negatif, golek gapi yo. Ah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki iso pen hiasan foto keluarga nang kene iso kok iki lho, wis ngene iki, ben atur dhewe, iki penak yo. Ah, iki menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar tidur utamae nang sor. Ah, iki modele wis koyo ngene iki. Lemarine ready, saya gak tutup yo. Ah, iki sok pen ganti TV ta opo, kena gawe ready yo. Ah, saiki langsung lanjut mrene. Menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandi tamu iso nang kene yo. Kocoe ready, WC-ne nggih duduk, sikut ready. Lho, shower nang kene ready, shower keliru, cuci tangan kene ready yo. Nah, iki ngene mandi, shower iki jenenge shower yo, iki keran ready kari kontir to. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Nah, sadurunge nang lantai kedua nang kene sih. Nah, iki nggone area laundry room lho, ready mesin cuci yo. Iki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki kamar ART nang kene nang mburi yo. Sampai iki kamar mandine. WC-ne nggih jongkok, kena gawe ngati sikil yo. Ah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua. Nah, iki. Ready gagangan iki lho. Iki sebelah kiri kene iki gak plosan, dadine ono motif-motif ngene rek. Ben gak sepi ae yo. Nang ngene kan enak, cara ngono meriah yo. Ah. Iki nang gone lantai kedua lho. Iki di bentuk koyo ngene yo. Iki engko iso pen kerja apa ta pen iki duwe koleksi apa pen iso pajang-pajang nang kene yo. Nah, iki engko be foto keluarga ta apa iki kan lukisan lho. Iki iso ke tempat nyantai-nyantai lungguhan ngene iki yo lho. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Iso ge foto towo hiasan ngene, perak-pernik satur dhewe yo. Nah, iki nang gone kamar tidure, lho. Mburine apik, lampune cemprentel. Wis aja kuwatir gak kena lugur. Sebelah kanan iku mangko iku ono lemari sisan. Sebelah kiri kene iki iso digawe televisi ataupun nang kene iso ya. Saiki langsung lanjut rene. Iki nang gone kamar mandi daleme. WC-ne nggih duduk, sikut ready. Iki wis level ready. Iki gawe mandi basah. Cara ngono shower, keran ready karo ngerto. Ah, saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah. Iki nang gone kamar tidure lho. Kamar tidur utama lho.
ready gowedhe ngene lho. Backdrop apik ndukure plafone lho. Istimewa yo. Iki ready ono tipine sisan nang kene yo. Iki ono kursine iso digawe kegiatan apa ta apa ngono yo. Nah, iki ono kamuflase. Kira-kira nopo? Penasaran? Podo aku yo, tapi kan yo jiro lu. Nah, iki nang gone kamar mandine plus lemari. Iki iso digawe buka isi baju nang kene yo. Engko penatur dhewe. Nah, iki gerias gawe wong kaum hawa yo. Nah, saiki menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine yo. Kiwa tengene wis full keramikan, wis ning gak duduk, sekretariat ready, festival iki ready. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Dibalik iki ono krane. Ambek shower yo. Nah, saya langsung ya tak ceritani nang kamar tidur utama kene. Iki mang omah ya ukurane 8 kali 15, hargae 2 eman. Untuk sepe lokasi, banine wis berkamat dan kayo. Wis ngene gak sesuai. Blangan kok, bener mburi. Apik kamare.